Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratal muhtaromin, para bapak alim ulama, para bapak kiai, para sepuh ini sepuh, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Imam Mariki, wabil khusus panjenenganipun Caaldi, wabil khusus panjenenganipun Gus Maksum radhiyallahu anhu. Amin, amin. Lan boten kesupen dumateng Ketua Merah Putih panjenenganipun Mas Rijal ingkang kawula mulyakaken, lan boten kesupen dumateng Sohibul Bait punika Bapak Muhammad Rifai, keluarga ingkang kawula mulyakaken, lan wabil khusus dumateng anggota Jamiah Tahlil Noto Ati ingkang kawula mulyakaken. Saderengipun kawula matur monggo kita sareng-sareng ngraosaken syukur dhateng rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita ikraraken kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Ini punapa Gusti Allah sampun paring hidayah, taufik, rahmat, tetepipun iman, tetepipun Islam, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged ngrawuhi dakwahipun Sohibul Bait punika Bapak Muhammad Rifai keluarga kanthi keadaan sehat walafiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi makempal kita sedaya estu-estu angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala, lan estu-estu beto barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi Jamiah Tahlil Noto Ati punika astu-astu saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'asalam mugi tetap terhaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini menapa Gusti Kanjeng Nabi sampun menuntun kita mulai zaman jahiliyah menuju zaman terang benderang punika agami Islam adalah ahli sunnah wal jamaah ingkang kita cintai. Kanthi pangajap mugi-mugi kita sedaya benjang wonten ing dinten kiamah angsal syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan dipun akoni dados umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, niki acarane
kaping sepindah punika rutinan jamiah tahlil noto akti, kaping kalih nggih punika walimatus safar. Iki Bapak Muhammad Rifai kalih garwanipun nggih punika Mbak Miftahul Jannah. Jadi nindakaken ibadah haji insyaallah berangkat tanggal 20 Mei 2026. Kita dongaaken mugi-mugi dipun paringi slamet boten enten halangan setunggal punapa lan saged menjalankan kewajiban-kewajibanipun haji lan dipun paringi sehat wal batin, umur ingkang panjang, rezeki ingkang lancar, halal barokah manfaat fitri wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sing duwe sangu akeh dan daftar haji. Sebab ibadah haji niku bagine wong sing mampu, wonten syarate. Bagine wong sing mampu alias duwe tapi ya kudu niat. Duwe duit akeh ora niat. Yo gak sido daftar. Pak Ketua Merah Putih kalau duitnya akeh. Duitnya akeh ya aslinya. Tapi sayangnya gue ora niat kok. Iya. Sementing niat. Sebab niatul mar'i khairum min amalih. Niat kuwi luwih utama tinimbang ngamali. Nyapa to niat iki luwih utama tinimbang amali sebab niat niku manggone wonten ing ati. Sing ngerti niku namung Gusti Allah. Kira-kira niat mulai wajar iki karo niatku sependino niat. Iya niat tok. Niat tok tapi ora daftar. Yo niat terus yo daftar yo duwe duit. Jadi niat pertama. Nek amal dhewe amal kadang apa? Kadang iso kehapus goro-goro pamer. Jamaah goro-goro benti wesi manungsa, ngaji benti wesi manungsa. Jadi polano niat niku luwih utama tinimbang ngamale. Sing duwe sangu dan niat terus daftar haji. Sebab ngeten nggih, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki dirungokne tenan wong sing duwe lagi ya. Dawuh Kanjeng Nabi niki, "Man lam tahbishu hajatun walam yahujja walau jam'un fal yamut insya'a yahudian wa insya'a nasrani." Wis mampu haji, kebutuhane omah wis beres kabeh. Kebutuhane anak bojo wis beres. Gitu. Wis beres kabeh pokoke. Hajate ning omah ki wis kebutuhane wis beres kabeh. Tur duwe duit kena daftar haji. Tapi kok gak gelem haji. Lah iki wong kuwi iso netepi mati Yahudi utawa mati Nasrani alias matine suul khotimah alias matine murtad naudzubillah min. Saya studi percaya ora percaya karepmu iki dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi iki mek kula niki mek macane dawuhipun Kanjeng Nabi wis duwe dhuwit kena daftar haji ora daftar haji.
Cara kebutuhane omah wis gak butuh. Wis gak butuh anak bojone wis di apa jenenge? Dicukupi kabeh. Anak bojone wis dicukupi kabeh. Duwe dhuwit ya akeh kena daftar haji. Kok gak gelem daftar haji? Lah iki iso uga matine mati Yahudi utawa mati Nasrani. Matine ya kuwi sukul lima wes esok Mas Rijal nang daftar. Amin. Iki wedi karo artis iki. Wis pokoke sing duwe. Pokoke sing duwe wong syaratnya haji kuwi bagi wong sing mampu. Ora rong mampu yo. Rong mampu yo sabar. Sabar sih. Niat sih sementing. Awake dhewe niat kepengin yang Mekah Al Mukarramah karo kepengin yang Madinah sowan Kanjeng Nabi. Insyaallah awake dhewe niki dikai jalan. Penting niat sih, niate tenanan lillahi taala krana ibadah tenanan insyaallah kali Gusti Allah tiba ida man jadda wa jadda. Siapa yang bersungguh-sungguh akan menemukan jalan. Nonton nggih Pak Ketua. Salah dhewe ngetok. Ya Allah. Salajengipun iki nerusaken apa nggih keutamaanipun ilmu. Sebab ngaji dhewe ngene iki napa keutamaanipun ilmu. Yuqalu dipun dawuhaken apa sing dipun dawuhaken al ilmu afdalu minal amali bi khamsati aujuhin. Ilmu niku luwih utama tinimbang amale kelawan 5 wajah utawa 5 perkara. Ilmu niku luwih utama tinimbang amale kelawan 5 wajah. Al awwalu sing wajah pertama al ilmu bi ghairi amalin yakut. Ilmu kelawan tanpa amal niku tasik tinemu utawa tasik manfaat. Wal amalu bi ghairi ilmin la yakunu, amal kelawan tanpa ilmu niku ora tinemu utawa ora manfaat. Jadi kabeh niku kedah dipun ilmu ni. Piye carane wudu, piye carane salat, piye carane poso, bahkan piye carane haji. Pak Rifai niki ajeng berangkat mriku niki diulang sih jenenge manasik haji, diwarai carane. Iku carane ngene nek kono carane ngene, carane ngene. Diwarai kabeh. Iki rukune haji, kewajibane haji diwarai. Diwarai kabeh. Sebab kabeh amal iku butuhne ilmu. Wa innal amila bi ghairi ilmin kal haidi anit thoriqi. Wong ngamal kelawan tanpa ilmu niku kaya wong nyimpang saka dalan. Wong ngamal kelawan tanpa ilmu kuwi kaya wong nyimpang saka dalan. Awake dhewe arep yang Surabaya. Kuwi nek gak roh dalane, kira-kira kesasar napa boten. Wis gak usah adu-adu nang Surabaya, awake dhewe ngindangi kancane nang rumah sakit kuwi lho. Gak roh kamare pira, tingkat pira. Yo niku boten tinemu. Lah arep nang
rumah sakit yo tekok sih kamare piro tingkat piro nang ngesor apa nang dhuwur apa nang tengah. Mulane amal kabeh niku kedah dipun ilmu. Nandur jagung yo ana ilmune, karo ilmune gak sida panen. Nandur beras ngenten. Apa pari ngenten ilmune nandur semangka sing sampean dahar niku. Semangkane entek. Sing sampean dahar. Lagi wonten ilmune kabeh. Arep didadekne ketua koperasi duwe ilmu iki, duwe ilmu. Gak duwe ilmu gak mungkin dipilih karo wong. Gak mungkin iso jalan. Gak jalan iki piye ki nek nglakone? Ana ilmune kabeh. Enten ilmune sedo. Mulane ilmu niku luwih utama tinimbang amale. Sing kedua nggih punika al ilmu bi ghairi amalin yang fa'u. Iki sing angel. Ilmu kelawan tanpa amal iki gak manfaati. Ilmu kelawan tanpa amal boten manfaati. Duwe ilmu ya dipun amalaken ilmune ben manfaat. Awake dhewe niki nek kepengin takarrub nang Gusti Allah cedhek derajate cedhek nang Gusti Allah derajate termasuk pira-pira wong kang takwa tenggene Gusti Allah ya kuwi duwe ilmu tur diamalni. Kuwi engko dados ilmu sing manfaat. Malah enek dawuh ngene. Enek dawuh niku maca Quran saiki kuwi diamale luwih apik. Maca Quran saiki diamale luwih apik tinimbang maca Quran ping 1000 kataman tapi ora dia malih. Saestu. Enten dawuh ngoten iki. Enten dawuh ngoten. Saiki dhewe kabeh yo belajar kabeh duwe ilmu di apa diamali ilmune ben manfaat. Bila amal kelawan tanpa ilmu wal amalu bi ghairi ilmin la yang fau amal kelawan tanpa ilmu boten enten manfaat. Jadi amal kelawan tanpa duweni ilmune niku boten manfaat. Sebab amal niku lazim ilmu sebab amal niku lazim utawa tetep ilmu niku saged madangi kaya timbang. Awake dhewe duwe ilmu niki iso ngangkat derajate awake dhewe indallah wonten ngersane Gusti Allah. Kados wali-wali songo dikoli, kados kiai dikoli, ulama dikoli, para habaib dikoli. Nyapa kok dikoli? Goro-goro ya duwe ilmu. Tapi ilmu nek duwe ilmu harus disertai dengan akhlakul karimah, duwe budi pakerti unggah-ungguh sing apik. Sebab adab niku sak dhuwure ilmu, al adabu fauqal ilmu. Para kiai dikoli awake dhewe iki mbok dikoli apa ora iso nek mati kira-kira. Kira-kira dikoli pantes apa ora nek awake dhewe niki. Dislameti 7 dinane, 3 dinane, 7 dinane, 100 dinane, 1000 dinane. Terus bentaun dislameti ngene pun. Insyaallah awake dhewe niki pun luar biasa. Awake dhewe hormat tenggene kiai, hormat tenggene ulama niku hormat tenggene ilmu.
ilmu. Nyuwun sewu Mas yo anake wong biasa nggih. Dudu anake kiai. Anake wong biasa, tapi kok duwe ilmu. Wonge pinter masalah ilmu agama. Iki yo iso munggah derajate tenan. Iso dihormati kalih menungso saestu. Jadi awake dhewe ngurmati wong niku krana ilmune bukan krana nasabe. Ngurmati wong niku krana ilmune bukan krana nasabe. Nasibe niki lho. Nasibe awake dhewe niki kira-kira piye? Semoga-moga awake dhewe niki istiqomah teng jamiah tahlil niki. Kali Gusti Allah itu dipun paringi nasib ingkang sae. Nasib ingkang sae. Keluargane awake dhewe ditata, anak bojone awake dhewe ditata, anake dadi saleh utawa salehah sing gelem ndongakne wong tuane. Lah awake dhewe sok mati ini. Sing diarep-arep iki dungane anak. Sing diarep-arep niku dungane anak. Mulane kudu seneng banget duwe anak iki saleh, sregep jamaah, sregep salat. Syukur-syukur dungane wong tuane. Syukur banget ta iki. Sing diarep-arep anak niku memang kados ngoten. Ngoten iki. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ini wong golek ilmu ya, wong golek ilmu niku penak banget. Penake napa? Dawuhipun Kanjeng Nabi niku man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyah tua. Dawuhipun Kanjeng Nabi sapa wonge ngalih pindah nggon. Lha pindah nggone niki krana arep belajar ilmu. Kaya awake dhewe ngeten iki. Omah asale cangkruk ning omah, terus pindah nggon teng gene Pak Rifai niki. Niki kok belajar ilmu, krana belajar ilmu. Niku sebelume jangkah, sadurunge awake dhewe jangkah iki. Dosa-dosane awake dhewe sing wis kliwat kalih Gusti Allah dipun ngapura. Tapi teng mriki iki dosa cilik, dudu dosa gedhe. Urung teko awake dhewe iki. Jek ngalih tok sebelum jangkah, jek niat tok. Aku tak budal jamiah tahlil. Niate tolabul ilmi, niate golek ilmu to niate tambah ilmu. Lah niki sebelum jangkah qabla ayah tua. Sebelum jangkah ghufira lahu ay mata qaddama min dambi. Dosa-dosane awake dhewe sing wis liwat kali Gusti Allah dipun ngapura. Iki ganjarane wong golek ilmu. Iki kula terangaken malah jihad thalabul ilmi niku luwih apik tinimbang jihad fisabilillah. Wong golek ilmu niku luwih utama tinimbang perang krana merangi wong kafir. Iki luwih utama golek ilmu. Mulane wong sing duwe ilmu, wong sing duwe ilmu iki mlebu swargane dhisik dhewe. Awake dhewe iso wudu. Awake dhewe iso wudu gara-gara apa? Ilmu. Awake dhewe iso salat gara-gara apa? Ilmu. Awake dhewe zakat yo kedah diilmoni. Awake dhewe haji yo kedah dipun ilmu. Ora ono wong sing duwe ilmu niku
munggah swargane pertama kan. Wong golek ilmu ora enek batese, aku wis tuwa. Gak enek batese, minal mahdi ilalah. Awit saking bandulan tur muka maling ngeliat kubur. Nggih ngeten iki, gak nyekel buku, gak nyekel pulpen, wis padha tolabul ilmi. Malah dhewe wingi kula dawuhaken sinten niku Abu Darda. Dawuhe Abu Darda niku kun aliman au muta'aliman au mus tamian. Awakmu dadi wong alim, wong sing ngerti ilmu agama. Kok gak iso dadi wong sing belajar ilmu? Kok gak iso dadi wong sing rungokne? Mulane nek wong ngaji rungok. Jadi kejawabipun sahabat Abu Darda kun aliman au muta'aliman au mustami'an. Awakmu dadi wong sing alim, wong sing ngerti ilmu agama. Kok gak iso au muta'aliman dadi wong sing belajar. Oh, aku gak iso gelem belajar. Gelem belajar. Kok gak gelem belajar au mustami'an utawa bagian wong sing ngrungokne ngaji. Wala takun arrobi'a lan awakmu aja wong sing kaping 4. Fatahlik mongko awakmu rusak. Wong sing kaping 4 iki sing dikehendaki sahabat Abu Darda niku napa? Man la ya'lamu wa la yata'allamu wa la yastami'u. Dadi wong alim ya ora gelem, dadi wong sing belajar ora gelem, dadi wong sing ngrungokne ya ora gelem. Iki wong sing nomor 4. Wala takun arabia awakmu aja wong sing nomor 4. Fatahlik mongko awakmu mengkiru. Sing ngombe kopi sik ora ngombe. Jam piro iki? Ini wis kode taruh bae aja suwi-suwi bar di dudone ganjarane. Pancen awake dhewe nek ngaji iki suwi ngene ora betah. Terus betah. Ora betah suwi-suwi ngantuk. Suwi-suwi ngantuk. Lha tapi nek warung, alah bar ngisak sampai jam 2, jam 12 yo betah. Teko kabeh. Lha betah. Urung-urung karo bae wis dikondo aja suwi-suwi nek ngaji. Wis bener lah. Nek ngaji suwi-suwi iki dirungokne demit lho piye padha turu kabeh. Malah enten sing dawuhne ngeten iki saestu. Awakmu kok gak iso turu. Ora iso turu kuwi budal ngaji. Budal ngrungokne ngaji. Engko ora iso turu. Iya bener piye to. Tenan iki. Enten sing dawuhne wonten niku. Nek gak iso turu budal ngaji. Ojo budal nang warung malah iso turu, malah sumpek. Pedhong ojo. Pun mboten mawon nggih, usah dawuh-dawuh. Muga-muga sing kula aturne niki manfaati dhateng kula piyambak. Dadi ngomonge awak kula piyambak niki nggih. Dadi enten dawuh niku apa kae? Ungdur makola wala tangdur mankola. Jadi deloken apa sing didhawuhne aja ndelok sapa sing dawuh. Masih sing dawuh niku nyuwun sewu. Wong awam wong alit, tapi kok dawuhe bener. Iki kudu dirungokne tenan. Masuk sing dawuhe Hadratus Syekh
Syekhul Masyayikh Hadratus Syekh kok salah. Iku kudu disalahne. Dadi delokon apa sing diomongne aja ndelok sapa sing ngomong. Wis muga-muga nggih, muga napa sing kula atur niki manfaati khususipun dhateng kawula piyambak, umumipun dhateng panjenengan sedaya. Niki boten sak suwi-suwi ngajine sebab niki acarane kalih Walimatus Safar Bapak Rifai niki badhe niki akan ibadah haji. Muga-muga dhewe ketularan nggih. Ya Rabbal alamin. Saking kawula mbok bilih wonten khilafipun nanging pun kawula matur wonten perintah-perintahipun nanging pun kawula matur nuwun agungipun pangapunten sagungipun akhirul kalam dina suratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, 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 mungkin bermanfaat kemarin panjang saat ini pun kita kalau mau nyari malik ada orang kalau ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.